Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Gani Rahman, nomor absen 17. Kula iki bediakan manake pidato tugas bahasa Jawi. Para sesepuh Bapak Ibu guru yang rancang siswa lingkung Kecamatan Pinanjul. Mugi Gusti Allah tansah maringi rahayu, wilujeng lan gesang dhateng kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, ketoprak punika inggih salah satu inggih seni tradisi Jawa ingkang dasar lakon crita kang dimulatan pemain kanthi dialog sandiwara musik gamelan. Wiwit jaman Kerajaan Mataram, ketoprak sampun dados palembang karifan lokal lan piwulang luhur ing babagan sawurungan karma ing urip bebageyan lan tata titi ing gesang. Nalika pertunjukan ketoprak kapersakaken para pamirsa boten namung menyerupati cerita nanging ugi dipuraking piwulang baben keadilan kebajikan saha rasa dhateng sesami. Mungkin basa Jawa lan kebudayaan Jawi sepados tansah lestari. Namun wekdal saiki kathah pemuda ingkang kirang mengertos utawi malah sawi ngirang pitutur kepadosan dhateng seni tradisional piye bimka lakung ramen nyekel kinanti elektronik nimbang. Pramila minangka generasi milenial ingkang dipungarengi tawuh lan kabiasan kita kadah dados pelopor nguri-uri budaya ketoprak. Caranipun prasaja setunggal anggo basa lanang estri Jawa saben dinten supados kita tansah kekencengan basa krama alus. Kalih milawa latihan utawa nonton ketoprak ing sanggar utawi panggung rakyat ingkang saged maringi inspirasi lan pangerten budaya. Ketiga, nyengkuyung komunitas ketoprak kanthi prestasi aktif bantu panyengkung dana utawi promosi ing media sosial. Sekawan nggelar pagelaran cilik-cilikan wonten ing sekolah utawi lingkungan kampung atau lurah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi-mugi kita tansah kelingan dumateng warisan budaya luhur punika kanthi upaya cilik nanging ajeg budaya ketoprak badhe lestari lan dados jembatan antawis generasi bahula lan generasi enggal. Maketan sisora saking kula menawi wonten kirang langkung kula nyuwun ngapunten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.